pemirsa BBS TV, bersama saya Kristina Putri. Pada kesempatan malam hari ini saya berada di acara HUT, yaitu PT Bank Eka Dharma yang ke-25 tahun. Pada kesempatan malam hari ini digelar pagelaran wayang bersama Dalang Ki Dalang Anom Suroto dan juga dengan lakon Tumurone Wahyu Mahkuto Romo. Dan juga pada kesempatan malam hari ini juga diadakan juga bintang tamu kita dari Semarang, yaitu Gareng. Pemirsa, pada malam hari ini juga dihadiri oleh Bupati dan Wakil Bupati serta Ketua, Pimpinan Anggota DPRD serta anggota Forkompinda. Dan pada malam hari ini juga pemirsa, PT Bank Eka Dharma juga memberi santunan kepada anak yatim piatu serta pondok pesantren sekitar kantor Bank Eka Dharma. Dan di kesempatan malam ini juga Dirut dari Bank PT Eka Dharma juga memberikan simbolis, yaitu gunungan, digelarnya wayang kulit pada malam hari ini. Baiklah pemirsa, langsung saja untuk sinopsis pada kesempatan malam hari ini dengan Prabu Duryono, Raja dari negeri Astina, di sini adalah mengutus Narpati Basukuromo agar dapat memboyong Wahyu Makrutomo di Gunung Kutarangga. Namun di wilayah itu telah dijaga oleh Hanoman dan saudara Tunggal Bayu. Ketika rombongan para Kurawa tiba di Kutarunggu, dihalang-halangi oleh Hanoman sehingga terjadi peperangan. Para Kurawa mundur sambil mencari siasat. Pemirsa, itu tadi sinopsis dari wayang pada malam hari ini. Kita saksikan pagelaran wayang selengkapnya. Sira ngendi Gunawan, tulungono pun kakang iki ya di. Kae kok ana te Jamantriya dolanan. Oh, lalayak. Ora pangling kae te jaya adikku Gunawan kang tak goleki. Adikku di Gunawan pun kakang Kumbakarna ingkang ngupuhi wareng kadang para yai. Jahniyah ning talaka kanthi langit, mambang tang pas wulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur. Adikku di hatiku, wis nggonku ngupaya marang kadang para yai, nanging bareng wis ketemu
kena partak arangkul kok ora gelem. Apa sira wis lali marang pun Kakang? Apa malah Siadi wis ngomohi marang Kumbakarna? Kula nuwun Kakang Mas Kumbakarna. Sembah kula katur Kakang Kumbakarna. Gunawan menawa sira durung ngatur sebab apa arep arangkul kok ora gelem. Aja dadi atimu sembah ora tak tampa, Yai. Oh, ngaten kok. Lho inggih Kakang Mas. Mugi kawuningan. Mila kula paduka rangkul boten purun jalaran. Sampun titiwanci kula katimbalan sanesane Gusti ingkang nyipta jagat. Namun menawi ngantos kelampan jengandika rangkul ing mongkon nuwun sewu Kakang Mas tasih nyandang reget. Kula kinten malah saged dados pepalang badhe wes kula mangke Kakang Mas. Oh. Iya Di. Yen pancen kuwi kang dadi dasarmu, iya. Ndak tampa bektimu Gunawan. Ya mengini Di. Sawisipun Kakang nampa kabeh ngatur mau, saya keronto-ronto rasaning atiku. Ki ana ngendi ya Di mapaning dosa lan kluputanku. Dene ngantipun Kakang nyandang lalakon kaya mengkene. Gajeke jaman pun Kakang urip ana donya ora kurang pengati-ati. Ewa dene kok kepeksa kasanding rata kebutu sing tawang kaya mengkene Gunawan. Duh Kakang Mas. Syukur bagi sewu dene Kakang Mas sampun kraos dhumateng penandang ingkang jangandika sinan. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Mas badhe pirsa dosa tuwin lepat panjenengan krana kala semanten jengandika wani lumawan tanding mengsah Kanjeng Prabu Rama sakwadya balanipun. Lho. Mengko dhisik. Apa ora kleru atumu Yai? Ngorogake pikiran. Pun Kakang iki ala-ala jejaring satriya. Aku dilairake ning Praja Ngalengka. Aku digedhekke kanthi mangan ulu metu bumi Ngalengka. Yen aku mati uga dipetak ning bumi Ngalengka. Lan maneh nalika aku magut ing palagan biyen, ujubku ora mbela marang Kakang Rahwana kang pancen angkara murka watake. Pun Kakang magut pupuh mung mligi mbela bumi kelahiranku sing dienggo jag-jagan Prabu Rama sakwadya balane. Lho, ing atase aku iki jaring satriya mbela negara kok dilebet iki terus kepiye piktemu Gunawan. Lho nggih Kakang Mas. Kula inggih ngaken ing paduka dalem kala wau. Namung Kakang Kumbakarna kedah enget. Satriya labuh negari menika boten kenging tilar paugeran gangsal perkawis. Inggih menika sepisan tumindak ing sanggeman kedah linambaran manembah dhumateng pangeran. Kaping kalih luhuring kamanungsan ing dasar lestru adil kedah tansah pinusti. Kaping 3 raos manunggaling bangsa kedah dipun lebet ing jiwaning satriya. Kaping 5 satriya ingkang utami menika sabar tumindak boten kenging tilar ing reh sarasean. Tota boten kenging tilar ing reh kawicaksanan. Dene kaping gangsal labaning satriya kedah tumuju dhumateng raharjaning tiyang saknegari. Ing mangka rikala semanten Kakang wungu saking Lendra dereng ngantos manembah dhumateng Gusti, dereng ngawontenaken sarasean boten meteng dhateng raos kamanungsan tiyang bebrayan. Nawang dasar manunggaling bangsa tok lah wekasanipun muspra tanpa tanja
Ayo ora bekang Kumbakarna. Oh, oh. Adikku adikku. Iya Yai. Pun Kakang nglenggono marang kluputanku kuwi mau kabeh. Nanging Gunawan, apa kira-kira ora ana marganing panebus tumrap lelakonku iki Yai? Inggih Kakang Mas Kumbakarna. Awit saking agenging raos panelangsa paduka menika wonten mergi kangge nebus dosanipun Kakang Kumbakarna. Dilantaranipun keparang Kakang Kumbakarna ngupadi panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara. Menawi sampun pinanggih nyuwuna dipun ruwat dening Raden Werkudara. Saha malih keparang Kakang ngenger beten Raden Werkudara Kakang Mas. Lang-lang indriya mengu mangun gung kanduhan rimang lirleno tanpa kalim yen tanggulu semengku sangkyah utomo Yai banget ing panjenenganku Diri Siadi isih darbi rasa welas marang Kakang. Gandeng wis titis pituduhmu Yai, pun Kakang mundhut pamit tumuli ngupadi marang Raden Werkudara. Pamujimu kang tak jaluk muga-muga aja kleru dalan kuwi Yodi. Inggih Kakang Gusti tansah mbadhan panjenengan Kakang Kumbakarna. Wis jengkal sanggo karo saking Prapan Candra Manik. Ing mangke Sigar Sang Gunawan muntunaken tekad kang nyipta muhung lulus sedaya sang Gusti kang nyipta jagat. Bane pandhita wis katarimah sedane. Amung sakbearing tathik ponang semus ilang saking raga. Mulat sangya para siswa kanthi raos rila sedaya sami nyidul kitab suci. Purun pangleren Sang Gunawan.
dan sembah liring ulun kapurba ring sang Murpengrat sahane nikanang sing dasih maweh buka sawegung masih ringgelan tiang kanang mamujengo Renjeng nayakaning ngeret duteng ngeret kutama mangguwa manugrah ing lan sewa sukata tanggus minulya Data Pitana suwuh iku werdine sirna arep nenggih kahanan tentrem Data Hangesti Pitana iku luhur sirna sagung memala mahanane jagat tentrem lamun tangesti marang luhuring budaya nenggih menika Santi minangka Hamurwani tetenan wayang Purwa bebasan durga mendak kala sirna rahayu ingkang kaesti rahayu sagung dumadi hanenggih negari pundhita ingkang minangka Purwakan carita ing mangke datang kadi gumlaring nagari Ngawangga inggih ing negari Angga
Nyata Praja Ngawangga samangke wis ngancik jaman kencana. Ketitik tansah pinlar dawa pocapane turta luhur kawibawane. Dasana gari Rembong Jaladri Pinasaharga orang mokal yen to negari Ngawangga kebegan ing sungapan sekitar Twin Mangku Bandar Pelabuhan. Para mung kisma wekel holakranen apa ingkang tinandur subur temah murah kang tinuku. Ora Jaya pitewen datamu kang cinancangan. Rahine kalian pangonan suwi ngarep wangsul marang kandhang ide-idewetan ana kang kacijir. Para dagang layar iki dalutan ana pedhote. Lumampah angelur seluruh pindha brakite ingkang baris ing inggiling sela. Dasar nagari tata titi tentrem tebih ing paramuka. Ora sekedhik jarmu ingkang samya bebodro. Basanipun cukit tepung tritis papan wiyar kating larupak inggih saking rajaning praja. Niki wukut sing kocapa ingkang asta pangos dari Ngawangga. Jejuluk Prabu Basukarna. Iya Prabu Basusirna inggih sang Arakasuta ya sang Satnajaya sang Suryaputra. Inggih Prabu Bismantaka ya sang Tritalidarma. Nyata Prabu Basukarna nalendra ingkang Sembawurutama dasar Mahamektanwita Darmawita Samahita Sahita tasih kukuh ngetrapaken saha bidadara dendha ora wokal datanan bau kabini wata kaya mangkono anyarangi hari Respati sang Katong miyos Siniwaka lenggah ing dampar denta sesemek permadani. Sinebaran Sekar Mlardi kang mambet wangi temah kungas gandari sang Katong nganti pakeng paningrat miyos sing sang nata kaya para mban ceti sandang ampil upacara nata harobi bebek mas mintok mas banyak dalang sawunggaling harda walika dalah dipanggokan sarwa kencana kados sanes sang Basukarna yayah Sang Hyang Surya Jawa kaya sang Hyang Apsari. Bekambara mlabar kang semosibo wiwit saking paningrat dumugi jawining Galipasura kebegan wadya kang hangantung sibo. Swasana arep cideng pramnalbane walang salisik. Amung kapiyarsa dawuhing tusara kairiku saking lakang lagam makarti. Pating salang trimbagan Liriswating Mandyaraga. Lenggih kang barang makut ing Arsanata menika Rangka Praja Ngawangga. Patih Hadimanggala. Dari Wantara dawuh ketingal prateri Patih Singguni. Miyak kang samya sibu mingkah barang singgil kakas sang Basukarna. Long-long rawiwan lingkang sasangka kumanyar mangrengga rumling puri mangkin tanpa siring
halep nikang omah Mas lir muruping langit Yang saroman tawenya sinawung Sak sekar sinuji Ungyan sang Prameswari lawan Pasukarno kang kati Sutama Gusti sasangka kasongen surya prapanyo sumungsung kaswa
laras ruming sari-sari samiwa manuk semeng sarira manirasu kanto ujwalane sumunu narabuka candra kusuma kula nuwun Mamang Sengkuni sarojeng ngandika Paman Harya kula ngaturaken pambagaya pukrami katur Paman Patih Harya Suman nulinggih inggih anak Prabu Ngawangga lulus paharja sowan kula niskala sawangsulipun pangastawa kula mugi katur inggih anak Prabu Basukarna kawula nuwun iya Paman tapi dawa sami-sami Paman rumaos bingah mah panah Paman Patih rawuh Ngawangga ingkang menika paraka kula sepadon katrangan Paman Patih anak Prabu mugi kawuningan sowan kula menika wonten perangan tigang perkawis ingkang sepisan mertuwi dhumateng rahasaning anak Prabu Ngawangga sak kulawarga kaping kalih kula sampun kangen kaliyan negari Ngawangga menika dedejak kaping tiganipun nggih menika wonten perkawis kedhik ingkang katon anak Prabu mugi para nampi kanthi raming penggalih nggih hanjrah ingkang puspita warun kasliring samirana mrit sekar kadung ku ngas kandanya maweh raras renaning driya monggo tulu paring dawuh prosamosata mirengaken Paman Harya inggih anak Prabu keparang ngopun bapa antruwuninga nggih nalika dinten malam Sukara Kasih kula dalah Kakang Resi Durna katimbalan sowan dening anak Prabu Duryudana dene wigatosipun kinanti wawan rembak perkawis wangsiting Bathara anak Prabu katemben kemawon sinuwun Duryudana nampi wangsit
Bila wekdal menika Gusti nyipta jagat badhe matedhakaken wahyu ning Kanarendran sinebat wahyu Sri Makutharama. Sinten ingkang saged nampi wahyu kala wau ing benjing badhe kuwawi nurunaken wijining ratu tedhak pitu turun pitu tumangkal tangkara babaring tuwuh ing tanah Jawi. Dene wahyu Makutharama kala wau miturut wangsit badhe tumurun ing pucaking Harga Swelagiri. Anak Prabu Sinuwun Duryudana kepengin sanget nggayuh wahyu Makutharama kala wau. Mila anak Prabu Kurupati ngersakaken badhe tindak piyambak dhateng pucaking Harga Swelagiri. Namung kula sanget mboten rujuk nggih. Mboten rujuk sabab menapa sepisan tiyang menika nembe adhapra wangsit dereng kinanten kasunyatanipun. Kaping kalih anak Prabu Duryudana menika Nalendra Gung Binetara ing mangka kagungan piyandel ingkang saged ngentasi sedaya paridamel. Mila kula ngaturi pamrayogi menawi nglampahaken duta kemawon. Duta kala kadhawana minggah dhumateng Harga Swelagiri nakiraken menapa leres ing mriku badhe kangge tuwuhing wahyu Makutharama. Menawi leres kepara sang duta klawu babar pisan kersa nggayuhaken wahyu kangge anak Prabu Duryudana. Nggih, sinten ngawangga gumara ngrembak nuwun sewu paduwangen anak Prabu Basukarna ingkang nampi jiban minangka sesulihipun Sinuwun Duryudana piniji minggah ing ukir Swelagiri nggayuh wahyu Makutharama kawula anak Prabu. Siang pantara ratri mung cipta pukulun Om Tanoywan kaeksi mila katur kang jun ndamane prasasat rageng ulun kang sumembahmu wing patanpa Prabu miwang kagungan to sing sak sampun prapti katonasta pukulun Latenarapati Rama dewaning sun inggih paman pasti dawuh jingantika sampun kula tampi samendang boten karempit. Paman Harya kados menapa bombonging manah kula hawet namung sak derajat kula teka nampi pakerman semanten ingkang agengipun ketitik kula piniji nggayuh wahyu ratu sipat wahyu Makutharama inggih menika Paman Harya
Kula boten badhe seminggah nun inggih sedika ngestaken dawuh manahariya. Lah dalah. Waduh syukur bagi sewu nggih. Bingah manah kula dene anak Prabu kepareng minangkani dhateng pambul saking Sriwun Duryudana. Saturune nggih. Awit saking keparingipun anak Prabu Duryudana kula dalah anak-anak kula Kurawa sami kadhawan nderek tindak paduka anak Prabu Ngawangga. Wah, dalah ya jagat Dewa Bathara. Waduh paman Harya. Rumaos sageng manah kula. Dene paman Harya pareng bidat sareng kalian kula. Menika saged mimbu dhumateng setusaning manah kula paman Harya. Ih, matur nuwun anak Prabu. Ngawung ngaten paman, kados pundi nggih? Mawantu-wantu panyuwun kula dhumateng para kadang Kurawa. Salamanipun gayuh wahyu kula suwun sampun ngantos wonten raos Sri Drengki mangke pindak tebih kang kanugrahan Gusti ya paman. Supaya kadang Kurawa kedah saged nyinggiri dhateng begalaning raga dalah begalaning jiwa paman Harya. Nuli anak Prabu mangke badhe kula aturaken dhateng sedaya anak-anak kula dawuh dados salabunipun para Kurawa nderek paduan Parwi Ngawangga. Nggih. Gandeng sampun wonten kesagan paduan Prabu ingkang menika boten ketang sampet obor celok lintang rambatan pundak. Monggo nggih. Tumuli kula dherekaken bidhas sak menika anak Prabu. Inggih paman Harya. Kula suwun kepareng paman Patih nyantos wonten Jawi. Kula badhe minggahi pangatan kula piye paman Harya. Oh, mangati. Padhawan padhateng pangeran paman Patih. Oh iya monggo nggih. Namun anak Prabu Ngawangga. Padhati manggala nun kula. Moringga kira wadukan padha katung seba kang wigati supamit bakal munggah marang arga Swelagiri. Nggih. Mangsa borong nrim praja Ngawangga lan tak jaluk aja nalisir kang dadi ling kabeh Narapraja.
sang mata kondur hangedaton tindak nyolengkeh-lengkeh lir singa lupa Ooh.